Gue mik meneh gue. Napa Rosi napa? Rosi den kathok. Rosi wis nganu wae. Rosi den kathok. Lah kok iso? Lha iki sembake brojol kabeh ono. Lah nek wong lanang ki nek cantelane mosok mlotrok. Nyatane kok brojol kabeh ngono. Apa meneh iki? Lah napa? Latu-latu. Latone jeber. Lek prasrak ya ngono ki. Iki kan informasinya urung tepat to, Met. Heeh. Lungake haba-haba dari saya. Ya. Ya. Ono semprit sing sepisan pindah, ono semprit ping telu. Loro langsung formasi, semprit ke telu bubar. Oh, udah bubar no. Aja. Langsung jadi siap-siap. Papat dodok. Oh iya. Ya. Dirungake, Mas. Wis tuwoke dirungake kupinge ya. Papat nih. Jadi sing tuwoke kudu dirungake. Lah iya. Demengi aja ngeyel. Mimpin dan kegukeh lato-lato nggih. Sing tuwoke teges. Aku nek nyekel mikir gendeng. Lah iya pancen kowe ki gendeng. Ora masalah. Yuk. Ayo, langsung saja. Set. Ayo, tuwek angel ayo. Kandhani kok ya. Ayo. Kose matono no. Kandhani kuping. Wo, tuwek gitu. Aja ngono, sing alus to, Des. Sing alus. Ayo. Loro. Ya ampun, loro. Loro formasi adep-adepan. Iki lambene wis kedel lho, Bos. Lah iya. Telu siap-siap. Idune wis akeh, yo. Nah, iki ndodok. Wayahe Lek Rut iki. Ya apa? Lagu no. Lagune apa Lek, Pras? Wajib ngain. Sik, kowe iki aja nesu-nesu to wis tuwa iki. Aku males nek nesu. Wajib ngain. Lanang wadon. Loro ilmu. Kok gampang nesuan. Lah piye? Aja nesu-nesu. Kowe iki tegas ra nesu. Wajib ngain. Lanang wadon. Loro ilmu dirungake Mas. Lanang wadon ki loro ilmu Mas. Wajib ngain lanang wadon
Ngawur nih kuwi. Rapopo aku. Rapopo. Aku kok rasane makro wak untukku. Wajib pangeran wadon wajib pangeran wadon asik rangkep rong lagu Rangkep lagu jos. Iki kanggo gawe. Yo artis dhewe ya. Iya artis dhewe gawa rene. Ayo tak dol kok nang kene kok, Juk. Tak dol. Iya. Ayo, siap tak sepoti aku. Selamat datang seruan kami. Selamat datang di tempat ini. Salam kami dengan bahagia. Selamat datang semua. Riang hati kami ajang ayo mendatangan ngangel teman-teman. Ya bosik to anjir. Iki kok semangat banget to begini. Aku semangat iki. Wis disemangati karo Ayang. Ayang sapa? Ayang bebek. Oh, aku kan jadi papa. Papa gedang Mas. Njuk karo Mamah gedang. Ora. Karo Mama Blara. Mama mbahku. Ayo. Nah, Rika rak kepiye? Iki lagune apa? Tapi ngomong karepe. Piye ta iki? Sepot iki. Ya ya. Mino ya. iki kan ngopo? Iki Tak sepoti to. Oh, sepoti to. Sepotane Rindi yang kudune kuwi. Ah, prase kotruk. Lah kowe mah milu kowe kentir. Lah aku wis sak siap, aku wis nyempriti, Bos. Lah sido. Ya ampun tani. Ayo. Barisan. Angel. Ini Dut keliru ki bos dhewe. Ayo. Lagunya apa lek Rindi? Baik, satu tumpang hadirnya untuk Panjenengan tentunya dengan artis kita kondangnya dari Magelang ya mangga pakai bajunya kebaya merah seperti sarangan tahu abang endi aku matane iki melek makane jan iki melek iki nek bojo karo iki enggal mati lah ngapa urung-urung nyenek nih ya oke baik kita tampilkan ya baik kita tampilkan dengan artis kita tadinya maju sedikit tadinya maju sedikit set 1 2 ekeh kayak wong sopet riko
Yuk, semoga. Wis ono sisian Jidori Mbak Indonesia. Ning atiku sasuwene sliramu ninggalke aku. Aja salahke aku, aja nesu karo aku. Wong tuaku wis kepecut entuk mantu. Ora gelot iki jan upin-ipin kowe mburi panggung kono lah. Udan melo dumeten sing wayah-wayi. Matur suwun Bos. Iki tenan apa yo ono mimpi. Rasane sliramu kok tersendiri. Ora salah yen sliramu ngerti janji. Kok tatamu koyo ora aku buka ning kutukan piye saiki aku wis Wis rampung Met, penyanyine wis kanggo kabeh. Ya to Met to. Gak ngomong ora kowe jane. Nilih mike kono lek Zen kuwi lho, mike hairless lek Zen. Lah mungkin dikucek ngene. Heeh. C. Langsung wae. Heeh. Iki posisine piye? Mantap ngene, Bos. Yo ngene iki. Marep metu. Marep metu rono. Marep rono. Rono.
Aja bunuh diri. Aja. Ya nyol ya. Kok viral we. Oh ya. Pemain mondolan keok. Ono lemut. Ayo, langsung diredake wae. Ya manut pimpinane kuwi kok kene kok. Apa? Kita pemuda, oke. Yo. Ayo Met, wis wayahe bar iki lho Met. Ya. Ya. Wis. Kita pemuda Islam Indonesia Indonesia kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan suku kami mencari ilmunya supaya kita bisa mengajarnya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga kita masuk surga. Kita pemuda Islam Indonesia Indonesia kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia. dan suku kami mencari ilmunya supaya kita bisa mengajarnya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga kita masuk surga. Pripun? Kurang banter. Sik. Pripun? Baleni neh. Ayo. Baleni neh. Kurang banter. Lek Aldut baleni neh. Ora kita pemuda meneh. Iki jarene kurang banter jare. Iki tuwek angoh mrotoli kabeh. Ayo. Yuk. Kita pemuda Islam Indonesia Indonesia ingat kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia. Kami mencari ilmunya supaya kita bisa mengajarnya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga kita masuk surga. Dengan suku kami mencari ilmunya supaya kita bisa mengajarnya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga kita masuk surga. Nek tak takonane. Piye wis? Wis sak semaput. Kurang jare Pras tok dewek. Hah? Wis tenan Pras, misake lato-latomu. Wis tuwa. Ya wis, sekarang ki awak dhewe iki kok duwe untran-untran to Pras. Ayo, iya to, siap-siap bae. Ayo bola-bola do siap-siap. Apa sing awak dhewe dikanggokke? Ayo dijumpuki alate. Yuk kis wayahe untran-untrane wong. Langsung wong cukup untran-untrane. Ayo iso kene wae gak apa-apa. Ayo iki bingung wis tuwa-tuwa ki. Tuwa-tuwa ki udah bingung. Ayo. Bali kira. Do bali kira do ganti dewek. Iki lho. Nah iki. Ayo. Kene ae rasa ado-ado. Heeh. Lek Rudi. Nah, iki siap-siap untran-untran aneh. Ya riko dhewe kok. Ayo lho kok enyol. Riko ki Ana Mas Zen. ya. Yuk. Ayo. Saiki cekai opening sik ke biasane ki. Ya Allah biha ya wis. Iki biasane kok lek nyekel mikir sapa? Miki Andes. Ya Des. Ya Miki tukang sone. Kembali iket nyong kepiye? Pasang ki. Ngerti gak iket tangga nyong? Api. Riko ngono ke sipok mako bakul sate kok. Ayo, ayo langsung.
Yo, semoga iki karang yo untran-untrane bro koyo ngopo bersama Citra Rimba Indonesia. Ayo guys kadang wis latihan. Ayo, semoga. Jo, gini. Iki wong gede-gede iki seteko iki. Si jedang ding golek zen ndak ilang. Gan lek zen wis ana le duwe. Lek zen ke zen gede ya. Ayo. Ayo. Iya, wis muni urung sampean kowe. DL audio. Gini. Ya. Piye to? Iki ana glebere barang mbok kaya ngapa wujude? Wis duwe caleg para satriya kang nitih. Ya, Ca. Sing ati-ati lan waspada. Ya wis.
Seraning raseksa tembyang kapuraning ratu. Sirnaning raseksa ambuka kamulyaning jagat raya.